sak sampunipun Koko Prabu dalah paduka jengkar. Kula mangertosi cahya kakang. Mbok menawi kula titik cahya menika saking kandhutan kanggo Dewi Tunjung Biru. Lajeng cahya menika manjing wonten angganipun Prabu Kala Kulawa kakang. Iya, pancen bener apa kang dadi atur ini. Malah kapur Prabu Kala Kulawa wis bisa tak percaya. Malah katadak ana timbuling bocah loro kang apa istine iki sapa. Pramila kula temtu meka papan menika kakang. Badhe njlentrehaken menawi bocah loro menika putranipun Sinuwun Wima Sucandra kakang. Alah cak. Ingkang kadadian saking cahya kang manjing wonten angganipun Prabu Kala Kulawa menika. Apa nura kaleru? Anggonmu maturku. Iki bocah loro putraku. Mekaten nggih. Menawi paduka Mas padhaaken tayuananipun kados mekaten mbok menawi bocah kekalih menika kenging sawanipun Prabu Kala Kulawa Koko Prabu. Yo. Yo. Dikaya ngopo? Kasunyatane bocah loro iki mau putraku. Rak yo kaya mangkono to ya. Inggih, Koko Prabu. Menika dipun tampi kemawon. Yo. Aku sing ngono kahanane. Bocah cilik sakarone matong tau wonten tau moro nyaketo podo romo. Yo ning kene. Wes pancen tau kanjeng romo. Sunyatane jeneng sira sakloron mijil saka anggane garwaku ya iku mulo wektu dina iki uga jeneng sira sakloron bakal sun paringi pusaka nama kang sawiji Kusuma Resi lan sing sawiji Resi Kala. Pati Sugyanti. Cumadong dawuh. Sing nuwun. Aku kepengin nyambat jeneng sira. Sawetara wektu aku bakal titip putraku sakloro niki. Boyongen lan kula wendang. Nuwun nggih mangestaken dawuh. Anakku nggih Kusuma Resi lan Resi Kala. Wonten dawuh Rama Prabu. Ora teges pun Rama. Ora ngeparengake jeneng sira mapan ning prajaku nanging pun Rama maksana jejiban mulo jeneng sira sawetara wektu mapan ana ing kepatihan nuwun inggih ngestakaken kawuh Rama Prabu sakono budhal wektu dina iki nuwun inggih nyuwun pamit kanggo ayo
Kakang Kuyo. Patah bodoh kowe ingkang kathah. Awit saret ning kula sampun para yen kula nindakaken cicipan iki menika ngobati putra patuko. Lan sampun antuk pepajang lelakon wonten ing praja pinggala Prawira Pak Prabu. Keparengan Arinto Padewangsu wonten ing praja Jong Garbo. Sewang-sewang laku ya. Thank you.
Yayi Ratu. Wis kasempatan anggonku ngupati putramu kang murca saka Kukarpam. Nanging kasunyatane kang ginelar Cahya kang untat saka kamu kuwi mau lumebu ana ing anggane salawijining nata kang apaesti kang jejuluk Prabu Kalapulaka. Sakwise Prabu Kalapulaka usirno kasunyatane putramu kang wijil saka anggane Prabu Kalapulaka kuwi mau uga paestiyu nanging Yayi tetus pundi sinungmu Otejo Wasumala. Sawetara wektu putram sakloron mapan ana ing Kepati dikula wentah marang Patih Sugyan. Mula lermo sawetara iki aku ngrawuhi apa resi Swakasta kang arepe pepenginan aku pribadi iso antuk putra iso antuk turunan kang lumrah kaya jalma manungsa. Muninggil sinung Sang Resi, nuwun kula katimbalan dawuh sinuwun Prabu ing Pinggala. Mboten kula ambali malih. Mbok menawi anggen kula saged jagong kaliyan garwa kula sampun terang trawaja. Nuwun inggih. Satosipun kula sampun midhangetaken menapa ingkang dados lelampahan kang sinanti. Nggih. Pramila sinuwun, menapa ingkang dados kersa paduka saged kalampahan menika lumantaran boten sanes namung sesaji. Lumantaran sesaji. Pramila. Sumangga kula dherekaken nyuwun Syekh kawelasan Jawata muji muja supados menapa ingkang dados kersa paduka saged kalampahan mekaten. Nggih. Menawi to pranyata mekaten sumangga dipun ayati kemawon. Sumangga sinuwun. Ayo Yayi. Thank you.
Sakyo Mono Sumatulat Batal Tanjilari Sigo. Balan dawuh Sinuwun Prabu. Kula ngaturaken ing panuwun ingkang tanpa pamrih. Lar kasunyatanipun kula pekal sameniku sampun saged gadhah putra malah kepara menika cacah tiga. Nuwun inggih Nunggih Sang Prabu, nanging menika sampun dadi garis sing jawapa sampun dados kodrating jawata mekaten. Pramila sineksen jagat sak isine. Putra kula tetiga badhe kula hari ini pusaka nomo ingkang angka setunggal ana putra ingkang angka kalih perawat meja lajeng ingkang pungkasan dosa